Bukan
patine bisa nyawang kowe nimas jare lure agemane ditapekku rangapane apik yo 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 oh Kang jambe atiku goyang dhewe angulati manis simayang sari ya lencere kuning pindane maning nang gedhe ragane luhur bebutene tembang jambe arom gandane gentayangan gantu kebranan yo paudo yo yo Panjenengan kasihating Iya. Jawa godhong kates bisa gawe etes cabe buyang awak riyang ilang yo bisa gawe beras jamu Jawa pranyata dadi usada lo yo ya yo ngalor idul lo yo awas yo ayo ayo oh jebol suaranya jebol oh yo yo awes oh yo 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 awas lo oh ya ya what yo what bemo yo mo ayo bemo ya yo yo awas lo ya what wah what ayo udah yo what oh ya ayo deh wow yo
Kang Rudek. Hoi. Ayo Ari. Oh, ho, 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 ho. Awas. Woi. Yo, banteng. Wah, oh. Lebu. Ah, ya. Ah, oh. Ayo Dika. Oh, ho, ho, hoi. Oh, awas. Oh, awas. Jam 4 luget ya. Cedek nah. Iyo. Ya. Iya, ayo Kak Gale. Yo. Dadi jaranane dadi. Kok aneh mung gawe goreng esemu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mantuk becikmu yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe Oke Mbak Ajeng, Mbak Yeni. Oh Mbak. Nah. Oh Mbak.
All artists. Iya, Mbak. Oh, Mbak Yeni. Mau Mbak dipanggil Mas Galung. Oke, monggo Mbak. Yo. Lagune umbel donga. Ya. Yang di sebelah kolam nggih atos-atos ini Adik, Mas, Mbak, Bapak, Ibu. Mbok kejegur aku ki samar ora wayahe panen lho lelene. Lele apa grame? Ayo Mbak Yeni. Wes sing penting ngadeg ol. Usume iwak. Leka-leka. Yo, galung, galung, ndak boleh galung. Boyo. Sadar Kang, sadar Kang. Sesarengan gandrung ulung Performa audio. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana.
Dipangan barongan niku nek kalih. Niku kalih dipangan barongan lho. Lho.
mikir.